Kepareng panjenengan Bapak Gianto Ibu Warasiti badhe paring pangandikan atur pambagyo harjo sugeng rawuh saking keluarga Bapak Gianto Ibu Warasiti badhe kasalerani kemenatu pakurmatan panjenengan Bapak Suyanto. Konjuk katur dumateng panjenengan Bapak Suyanto katuran jengkar saking palenggan tumuju wonten ing sasana wara sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun pangapunten kadosipun nika sami ngantuk. Kula ambali nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala amrid dunya waddin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Sayogi memintosih nugraning Gusti kang murbeng dumadi. Allah SWT awit saking paring kawilujengan kebegaswarasan tansah rumeksa kajiwa kasalira dumateng panjenengan sedaya miwah kula Raden Sagung dumadi. Nuwun wonten ngarsanipun para papunden, para sesepuh bini sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang pantes pinundi. Wonten ngarsanipun para alim ulama ustadz kiai ingkang tansah rinten para panratri gegulang piwulang suci kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblat ing manembah ingkang luhur ing budi. Wonten ngarsanipun para pangemban-pangembating praja satriyaning nagari malih katur mangarsanipun Bapak Kepala Dukuh Padukuhan Kepuh ingkang tansah tinulat miwah tinulada minangka songsong pandam-pandeming para kawula dasih ingkang sinuba ing pakurmatan. Wonten ngarsanipun kadang pisan kinasih Bapak Muslihuddin miwah Barayu Ageng saking Tlimbeng RT 3 RT setunggal RW setunggal Candi Mulya Kebumen Jawa Tengah ingkang saestu sanget kula hormati. Sangyaning para tamu kakung semawana putri Wreda Muda Tumaruna ingkang saestu tansah winengku suka lan basuki. Mugi kepareng kula matur munggel pangandikan ikas wacana gempil kamardikan panjenengan sedaya ingkang saestu katemben nembe skitsa imbal wacana wawan pangandikan bawa rasa. Saestu kula nyuwun lumuntring samudra pangaksami yang mbok pilih kapenggalih tek sura kirang tata susila. Kepara malah nerak angger paugraning tata krami awit kula sampun kumawani cumantaka lumarap ngadeg wonten ing ngarsa jengandika. Nun inggih mradapa mundi dawuh saking kadang kula sepuh Bapak Gianto miwah Ibu Warsiti wonten ing wekdal titi wanci punika kula ingkang supados ngaturaken menapa ingkang dados raos pangraos panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Gianto miwah Ibu Warsiti. Purwakane ngatur sumangga langkung rumiyin tansah kula dherekaken manku pujaasta wiwah pujiastuti ngaturaken pangelembana raos syukur wonten ngarsanipun Gusti kang murbeng dumadi. Wilasa awit saking agung rahmat saha barokahipun ingkang rumentah dumateng handika miwah kula katitik wonten ing wekdal siang punika handika miwah kula taksih dipun keparengaken kempal nyawiji tetunggilan wonten ing papan punika kanthi kebak ing karaharjan kawilujengan kalis ing rubeda.
Selawat ugi salam boten kesepan ugi tansah kunjuk dumateng ngarsanipun uswah kita Nabi Agung Nabi Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para keluarga sahabat lemebaripun dumateng sedaya umat pendherekipun kalebet panjenengan miwah kula. Amin amin ya rabbal alamin. Sangyaning para tamu kagung Usmawon putri ingkang tansah winengku sukolan basuki. Atur ingkang angka sepisan saestu wonten mriki panjenenganipun Bapak Gianto miwah Ibu Warsiti. Senajan to sampun sawetawis randhat kepara malah kasep ngambali atur ngaturaken pambagya kawilujengan ngaturaken sugeng rawuh sinartan ngaturaken sanget agenging matur nuwun ingkang tanpa pepindhan saestu awit saking rawuh panjenengan sedaya ndadosaken bombong piwaraning manah panjenenganipun Bapak Gianto miwah Ibu Warsiti. Ingkang salajengipun saestu panjenenganipun Bapak Gianto miwah Ibu Warsiti. Wosing gading ngaturi rawuh panjenengan sedaya saestu wonten ing titi wanci punika. Kadang kula sepuh Bapak Gianto miwah Ibu Warsiti. Badhe ngentas pitulus mahargya putra miwaha siwi nggih ngijab kabulaken putra putrinipun ingkang sesilih Nimas Ayu Kintan Krisna Amelia ingkang kadhapaken kalian Bagus Rizal Nur Fauzi. Putra jalu saking panjenenganipun Bapak Muslihuddin kalian Ibu Siti Lis Nur Hayati. Saestu nyuwun tambeng donga pamuji pangestu dumateng sayaning para tamu, para sesepuh, pinesepuh sayenipun. Awit saking donga pamujinipun kanthi raos syukur wonten ngarsanipun Gusti Kang murbeng dumadi kanthi waosan tahmid alhamdulillah. Kala wau enjang kirang langkung tabuh sedasa. Anak kula Kintan Krisna Amelia kalian Bagus Rizal Nur Fauzi sampun nampi wedaring palakrami perdataning negari, sampun kalampan ijab kalawan kabul, sampun sah mitarat agami satataning adat lan ugi syariating agami. Alhamdulillah anak kula Kintan Krisna Amelia miwah Bagus Rizal Nur Fauzi saestu sampun dados jodhonipun. Donga pamuji ingkang kula suwun saestu mugi-mugi anak kula siat mojo temanten kekalih anggenyo gesang bebrayan enggal tansah manggihaken ayom ayem tata titi tentrem sageta jumbuh ingkang kagayuh sembodo kang sinedya basuki den KST bagya mulya kang sarwa jinangka samangke saged manggihaken keluarga ingkang winastan sakinah mawaddah warahmah lan enggal pikantuk momongan golek kencana ingkang saged tata jalma ingkang awujud putra putri ingkang samangke sageta saleh lan ugi salehah. Allahumma amin. Sangyaning para tamu kakung semawon putri ingkang dat kinurmatan saestu panjenenganipun Bapak Gianto miwah Ibu Warsiti anggenipun mangayu bagya awit rawuh panjenengan sedaya estunipun tebih saderengipun sampun kagonta-gonta dumateng sedaya para keluarga lan ugi ingkang anawung krida ananging sedaya awit saking kapurba dening swasana ceweting kawontenan saestu kula pitados anggenipun mangayu bagya rawuh panjenengan sae anggenipun caos papan palenggahan kirang jumbuh kirang trep awit asma panjenengan sedaya andhap inggil asma panjenengan sedaya wonten ing dalem saestu kula nyuwun lumundring sih samudra pangaksami kirang suguh kirang aruh mirang kegubuh saestu lumantar pribadi kula nyuwun lumundring sih samudra pangaksami saestu panjenenganipun Bapak Gianto miwah Ibu Warsiti nyuwun gungan pengancanipun Bapak Ibu para tamu sayanipun mugia sumangga kaseksan anggenipun sami lenggahan ngantos paripurnaning adicara wonten ing wekdal titi wanci punika. Saestu mbok bilih donga pamuji pisan malih kula suwun dumateng anak kula Kintan Krisna Amelia kalian Bagus Rizal Nur Fauzi katilarna dumateng anak kula donga ingkang sageta ndadosaken ayom ayem tata lan titi tentrem. Sangyaning para tamu kakung semawan putri ingkang dat kinurmatan saestu mbok bilih mekaten awit saking raos pangraos panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Gianto miwah Ibu Warsiti
kula aturaken saestu kula pitados anggen kula matur purwa madya ngantos wusananipun tamtu kemawon kathah klepatipun kathah kerangipun dina tungkap ingin kula matur sedaya awit saking budidayaning manungsa ingkang kirang sampurna saestu kula nyuwun lumunring sih samudra pangak sami mbok bilih wekdal salajengipun kula aturaken pancen kadang pambiyawara saking kula cekap kula akhiri billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten semanten wedaring pangandikan saking keluarga Bapak Giyanto Ibu Warsiti. Atur pambagio harjo sugeng rawuh saking keluarga Bapak Giyanto sampun kasalirani inggih menatur pakurmatan bayipun Bapak Suyanto. Konjuk ngatur dumateng bayipun Bapak Suyanto saking keluarga Bapak Giyanto ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sagung para lenggah Bapak Ibu ingkang winantuing Suko Basuki sareng badhe paring pangandikan bayipun Bapak Musliuddin Ibu Siti Lis Nur Hayati. Atur pangandikan pasrah temanten kakung keluarga Bapak Musliuddin badhe kasalirani inggih winantu pakurmatan bayipun Bapak Ahmad Kamali. Atur dumateng bayipun Bapak Ahmad Kamali katuran jengkar saking palenggahan dumuju wonten ing sasana wara sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La hawla wa la quwwata illa billah. Wa qala ta'ala fi kitabil karim. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Baqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba sunnati falaysa minni. Al-hadis amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama alladzina gummi warasatul anbiya surujud dunya wa masabihul akhirah ingkang tansah tinuhu kalau muliakan kalau ajeng-ajeng barakah manfaat ilmunipun ingkang kalau muliakan para sesepuh aji sepuh ingkang wonten majlis menika ingkang kula mulyakaken ugi aparatur pamain desa wonten ing majlis menika saestu ingkang kula mulyakaken sahibul hajat panjenenganipun Bapak Giyanto sak keluarganipun ingkang berbahagia ingkang kula mulyakaken pinanganten sak rimbit yang berbahagia, yang saya cintai, saya hormati pula. Benten supe Pamjong pinanganten kakung saking desa Candi Mulyo, Kecamatan Kebumen, Kabupaten Kebumen yang saya hormati. Sumberambah dumateng sagunging para rawuh pilenggah sedaya rahimakumullah. Purwakane atur wonten kesempatan siang sonten punika monggo sarengan karodhaaken ngalembono muji syukur wonten ngasoten Allah Subhanahu wa taala kanthi iqrol bil lisan kalimat tahmid sarengan alhamdulillahirabbil alamin
Dene wonten kesempatan siang sonten menika kita waget magempal manunggal bermuajabi lujuh nodene mujalasah wonten ing majelis menika wonten ing dalemipun Bapak Gianto sakulawargi agangipun alumantar menika munakah putra putrinipun ing pangajab saestu pepanggihan kita sedoyo andodasaken amalan ibadah ewanipun ngamal ing tansah timpun tampi lan ugi dipun ridhoni dening ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Rahmat wassalam muga tansah kunjuk datang baginda Bagong Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Matur nuwun dumateng pambawa acara utawi maqasimul awqat ingkang pundi sampun paring wekdal dhateng kula. Ingkang medhek kersanipun kawula sepadosa matur minangka sesulih talaturipun saking panjenengan Bapak Muslihuddin sakulawargi alumantar pasrah pinanganten kakung ananging tentunipun saderengipun mbobili ing sak mangke angin kawula mewakili saking panjenengan Bapak Muslihuddin tentunipun kathah kekiranganipun kirang sopan santunipun dalah trapsilanipun atur saestu pribadi kawula nyuwun agung pangapunten khususipun dalam dateng panjenenganipun Bapak Muslihuddin lan umumipun dumateng saugenging para pinggas sedaya. Minangka sesuli saking panjenengan Bapak Muslihuddin sakulawargi tentunipun saking panjenenganipun saestu nyuwun agunging pangapunten. Magayutan panjenenganipun boten koy matur awit saking mongkokipun manah. Kranten boten waget matur piyambak mila nuding dhateng kawula ingkang sedasa paring atur kunjuk dhateng panjenengan Bapak Gianto dalah umipun dumateng para pinggas sedaya sinaosa saking panjenenganipun alhamdulillah nderekaken kang putra kakungipun para bapak ibu ingkang kalumangaken minangka amanat utawi talangaturipun saking panjenengan Bapak Muslihuddin kunjuk katur dhateng panjenenganipun Bapak Gianto sakulawargi angga sepisan tentunipun kintu salam ta'zim khusipun dhateng panjenenganipun Bapak Gianto sumrambah dhateng sagunging para rawuh pilenggas sedaya kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wondene sakterasipun magayutan panjenengan Bapak Muslihuddin sakulawargi sampun sawetawis wekdal ingkang pundi badhe andharaken pasederekan utawi nyaketaken pasederekan ing antawisipun kulawarga panjenengan Bapak Muslihuddin dalah panjenengan Bapak Gianto sakulawargi alumantar akdun nikah muntangkah putra-putrinipun lan ing alhamdulillah sampun keleksanan kala wau watawis tabuh sedasa kanthi menika saking panjenengan Bapak Muslihuddin tentunipun matur agunging panuwun khususipun dhateng panjenengan Bapak Gianto sakulawargi ingkang pundi sampun kersa karaya-raya inggih menika anikahaken anak kula ingkang setuli asma Nak Mas Rizal pikantuk kalian putri panjenengan. Kanthi menika saking panjenenganipun Bapak Muslihuddin saestu matur agunging panuwun. Wondene sakterasipun saking panjenengan Bapak Muslihuddin sak menika pasrah pinanganten kakung utawi putranipun ingkang sesuli asma Nak Mas Rizal. Kanthi menika monggo kawula pasrahaken anak kawula dhateng panjenengan Bapak Gianto sakulawargi ingkang pundi awit sampun dipun nikahan tentunipun menika sampun dados putra panjenengan. Mila kasuwun ing sakmangenipun kersaha anggula wentah paring piwucal ingkang khususipun kaitanipun inggih menika kaitan tatanan rumah tangga utawi anggenipun Mbah Lewisma ingkang supados
ingkang pangajap mugia kanthi bimbingan panjenengan sak mangenipun kados anak kita kekalih waget anggayuh keluargi ingkang sakinah mawaddah warahmah wal barakah amin Allahumma amin. Puntene sak sampunipun saking panjenenganipun Bapak Muslihuddin sak keluargi namung waget paring kagem jangkeping sarana wontenipun acara munakahah utawi pawiyan wonten ing kesempatan dinten punika arupi sedaya ingkang wonten ngajeng kala wau monggo kawula aturaken dhateng panjenengan. Saterasipun ugi awit wonten tetembungan negara mawa tata desa mawa cara ingkang tentunipun kathah bentenipun. Kanthi menika wonten ing mriki wonten tetembungan menika pambiyantu kagem Bapak Giyanto arupi arta ingkang tujuanipun kagem pambiyantu wonten ing wingking ing pangajap mugia. Kanthi pambiyantunipun panjenengan Bapak Muslihuddin tentunipun andadosaken entengipun saking panjenengan Bapak Giyanto sak kulawargi anggenipun kagungan hajat wonten ing kesempatan dinten punika. Wondene kaping kalipun niki midherek tatanan wonten ing kelurahan mriki napa dene wonten ing desa mriki inggih menika wonten tetembungan tali asih. Kaping tiganipun inggih menika kagem pemerintah desa wonten ing desa mriki. Ing kampunggasan awit kados lare kawula awit alit ngantos dumugi ageng niku mapan wonten ing Candi Mulya lan wonten ing saat menika secara tidak langsung bilih anak kawula sampun dados warga wonten ing desa mriki ingkang pundi tentunipun kaitanipun pemuda utawi Karang Taruna niki saking Nak Mas Rizal paring sesuatu kagem Karang Taruna ingkang tujinipun menika sebato anganyakretaken piyambakipun kalian pemuda-pemuda wonten ing lingkungan mriki. Nggih. Kados mekaten ingkang waget kawula aturaken minangka mewakili saking panjenengan Bapak Muslihuddin sak kulawargi sepindah malih sedaya kekirangan kawula sak rombongan ingkang tentunipun saestu ndadosaken ribetin utawi ndadosaken repotin panjenengan Bapak Giyanto sak kulawargi mboten namung saestu nyuwun agunging pangapunten. Wondene sak samunipun pawiyan wonten kesempatan sonten siang punika sampun cekap mboten namung kawula sak rombongan tentunipun nyuwun idi pamit mugia anggen kawula tindak saking dalem mriki dumugi wonten ing Desa Candi Mulya wonten Kecamatan Kebumen Kabupaten Kebumen tentunipun tebih lir ing sambikala mboten wonten alangan setunggal punapa. Kalau akhiri billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasuwun katur dumateng payipun Bapak Giyanto, Ibu Warsiti anambi tali asih saking keluarga ajeng besan kinasih Bapak Muslihuddin pramila katuran jengkar saking panjenengan sumangga Bapak Giyanto kelasan Ibu katuran nampi tali asih tondo tresno saking keluarga Bapak Muslihuddin kampingan payipun badhe dipun salirani nggih payipun Bapak Suyanto. Nggih sumangga nggih kasuwun kersa nyalirani nggih. Pak Suyanto ingkang badhe nampi mangke dipun aturaken Bapak Giyanto. Sumangga Pak Yanto. Nggih.
Nggih menika tondo asih. Anggenipun kekadangan besan kinasih saking payipun Bapak Muslihuddin Ibu Siti Lis Nur Hayati. Nggih, ingkang putra-putri nggih presa. Nggih, bilih Bapak menika sampun netepi darmaning asepuh. Nggih, nglarapaken ingkang putra-putri kekalih wonten ing Bale Wisma. Semoga Bapak agak maju sedikit nggih. Saking keluarga Bapak Muslihuddin kanthi salirani payipun Bapak Ahmad Kamali tinampi dening Bapak Gianto Ibu Warsiti ingkang dipun salirani payipun Bapak Suyanto. Alhamdulillah bilangin matur nuwun mugi dadosaken kaberkahan tumrap keluarga saking Bapak Gianto ugi kadang pisan kinasih Bapak Muslihuddin. Katuran legam wonten papan sekawit payipun Bapak Gianto Bapak Muslihuddin. Iji wedaring pangandikan pasrah temanten kakung sampun kepareng kasalirani nanti penghormatan payipun Bapak Ahmad Kamali minangka suli sarira saking keluarga Bapak Muslihuddin Ibu Siti Lis Nur Hayati. Saestu saking keluarga Bapak Muslihuddin Ibu Siti Lis Nur Hayati ngaturaken gunging panuwun kunjuk katur dumateng ing penantu penghormatan Bapak Ahmad Kamali. Panampining gati saking keluarga Bapak Gianto Ibu Warsiti kepareng badhe hanampi atur pasaipun temanten kakung Bagus Rizal Nur Fauji. Wonten paripun panampining ganti badhe kasalirani iki pinantu penghormatan payipun Bapak Slamet Triyono. Nika pangarsa dukuh wonten ing Kepuh Pancarejo Semaru. Pamila katur konjuk dumateng payipun Bapak Slamet Triyono katuran jengkar saking palenggahan tumuju wonten ing Sasanawara. Sumangga. Nggih, matur nuwun saderengipun sampun paring wedal dumateng kula badhe kula ginakaken sak cekapipun. Bapak Ibu sedaya sampun sayah napa dereng? Ketoke ora kepenak kayak omong-omongan jarake adoh ngene. Kayane kurang srek e. Kula dhewe oleh matur niku kurang kepripun. Namung karana kahanan bilih mboten napa-napa. Mugi-mugi tasih semangat nggih. Wah seneng kula nek do sorak-sorak ngene ben ora ngantuk. Semangat apa melih mantene. Wah semangat. Nek mantene semangat gek cepet rampung ngoten. Nggih. Termasuk campur sarine nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdanillah na'maduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.
Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Wonten ngarsanipun para punden bini sepuh-sepuh aji sepuh ingkang satuhu kinabekten, wonten ngarsanipun para alim ulama, ustad ustazah ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning Ilahi pinangka panuntun kiblating luhuring budi. Para pangemban-pangembating praja kasatriyaning nagari wonten ing wewengkon Desa Candi Mulyo, Kebumen, Jawa Tengah lan ugi wonten ing wewengkon Padukuhan Kepuh ingkang tansah sinuba ing pakurmatan. Wonten ngarsanipun para rawuh sedayanipun ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Kula monggo mugi wonten nangka parengipun kula semelo mujuk atur nyigek pangandikan mewah gempil kamardikan jengantika saantawis kalanipun para lenggah katemben sami sekeca adu kawruh tukar pengalaman. Monggo kula aturaken raos puja lan puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala awit paringipun kanugrahan arupi kanikmatan, kawilujengan, rahmat, barokah sehidayahipun sehingga kita saged kempal manunggal wonten ing pawiwahan prasaja menika kanthi kebaing karaharjan. Salawat wa salam ugi dipun tetepaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan nggih kula ing mriki minangka tiyang ingkang dipun sepuhaken supados nampi mewah ananggapi atur pangandikan ingkang sampun kawiyos ing ajeng sakwau. Sanadyanto sampun randhat sawentawis kula nderek ngaturaken sugeng rawuh sinartan raos matur nuwun ingkang tanpa pepindhan dene wonten ing kalenggahan punika panjenengan sedaya langkung-langkung Bapak Muslihuddin sampun hanetepi isining perjanjian ingkang sampun karembak tatkala dinten ingkang sampun kapengker wulan ingkang sampun kawuri. Antawisipun keluarga Bapak Muslihuddin kalian Bapak Giyanto. Nuwun inggih puput pepuntoning pirembagan menika dinten punika Minggu Kliwon tanggal 9 November tahun 2019 wedal ingkang prayogi kangge ngijab kabulaken putra temanten kekalih. Alhamdulillah awit saking pandonga pamuji saking para tamu sedayanipun ijab kabul pinanggih lancar rancak boten wonten alangan setunggal punapa. Lan salajengipun kala wau ugi ngaturaken salam taklim katur wonten ngarsanipun Bapak Giyanto. Kula tampi salam taklim menika kanthi atur Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh sangya para tamu ingkang satu kinurmatan. Lumarawing temanten pun bagus Rizal ngoten mawon nggih. Pun bagus Rizal ngantos dumugi mriki kinanten syarat sarana jejangkepaning palakrami. Kula mboten badhe nyebat setunggal lan setunggalipun. Kula wau sampun kathah ken pun sebataken. Nggih, menika wau napa oleh-oleh terus napa wau tali asih lan ugi kagem pemerintah lan Karang Taruna lan ugi sanesipun menika sedaya kula tampi kanthi bingahing manah. Mugi sedaya menika wau saged dadosaken anggenipun pasederekan
kekadangan antawasipun keluarga ageng Bapak Giyanto lan ugi Bapak Muslihuddin Sae. Lan ugi kalau mau matur mbok pilih pinanganten pun pasrahaken dateng Pak Giyanto. Tentu kemawon Bapak Giyanto badhe nampi lan ugi sedaya para manggalaning praja lan keluarga ageng Bapak Giyanto insyaallah badhe paring pitedah, paring wewarah bebasan supados lare kekalih menika saged mikul dhuwur mendem jero damel gondo aruming tiyang sepuh. Semanten ugi mbok bilih ing sak mangke temanten menika cumondhok wonten ing Candi Mulya. Sumangga dhateng para pangemban-pangembeting praja anggenipun caos wewarah supados lari kekalih menika mangertos dhateng tanggal jawabe agesang migunani tumraping keluarga masyarakat nusa lan bangsa minggahipun dhateng agamanipun. Mbok bilih kala wau namung mekaten, kula mboten badhe matur kathah wong ketingalipun sampun sayah pun kesel tenan niki. Mangke ndak kesuwen selebar niki tesih wonten acara malih nggih. Nggih, info saking penganten menika info malih. Mbok bilih namung mekaten, anggen kula matur kala wau mbok bilih paripurna ning acara menika badhe nyuwun pamit saestu keluarga saking Bapak Giyanto namung nderekaken sugeng kundur. Mugi-mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Saking kula cekap semanten kathah lepat anggen kula matur nyuwun pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dening utamaning nata berbudi bawa laksana iring bawa laksana mangkono sampun paripurna laksitaning tata cara lung tinampen pasaipun temanten kakung Bagus Rijal Nur Pauji putra jalupipun Bapak Muslihuddin Ibu Siti Lis Nur Hayati ingkang lenggah wonten ing Kelimbreng RT Setunggal RW Setunggal Candi Mulya Kebumen kalarapaken wonten ngarsanipun keluarga Bapak Giyanto Ibu Warsiti ingkang lenggah wonten ing Kepuh RT Sekawan RW Sedoso Pacarjo Semanu Gunung Kidul kanthi sesanti alhamdulillah rabbil alamin purnaning tata cara lung tinampen pasrah temanten kakung kepareng paripurna kula sakadang sesarengan kalian Mutiara Leading Galeri nderek Mangayu Bagyo nderek dedonga mugi temanten kekalih Mbak Intan Krisna Amelia kalian Bagus Rijal Nur Fauji dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Kanjuk katur dumateng payipun Bapak Slamet Triyono iki sampun keparahan nyalirani keluarga Bapak Giyanto saestu ngaturaken gunging panuwun kula pungkasi kanthi sesanti rahayu rahayu kesamnya pinanggih billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.